Ini ngopi, rokokan, gawe pengen iki turu. Ini ki aku yo untuk teko, cemang dian. Sena kopi rek. Kalau inspirasi gak balik halusinasi. Wow. Jurano, urip dhewe, mantep gelandangan. Tahu. Iki pengen mandi. Aku sekali rene, nomor ka ono. Ngopi dhewean, ku nantekno ngamuk. Jenenge arep pengkul lho. Aku mau sapa sari. Mentolok parane. Wes aku. Aku yo pede, koni repoti kancaku, masih pengkul ngono. Kampung ini kayak nanya lentang lentung ada wong pengku nang gunung rasa-rasa kayak panas sih kok biasanya kok panas ini ngono sih ngerasani ngerasani aku jalan mau kemam dekati kan marani buku di bane menang ning kene tok kaya wong ilang. No Bruno. No. Hei. Wis arek iki mana rene. Kae kon iki rene klapos ya, tek kopi ya. Entek kopi iki, angkat duwe ne. Gawe tuku kopi. Koni kendeng tancap bras koni. Kene marani botone nang kancane. Malah mau suguhi kopi model ngono kuwi. Anggitmu sing katanya kayak aku juga kayak kopi ya sob. Model tuh ini dia keren. Koyo kopi, tumpet aku tuku iki gue pakai godhong. Zaman diriko, zaman ku bakal iki sing godhong, kopi lho enak. Kalau kayak pam lho. Kopi. Ini maksud kok rek. Ini karo yo kok kopi. Aku nek duwe kandas yo. Iya masukan dano. Ora sabset. Masukan. Lah kancamu rene iki ora katene bahas soal kopi. Pengko. Iki Pengko ya kene iki sapa? Kok kan pengko mbo. Main kalau arek kamu iki ngono. Kena pengko mari. Kare suwi tetep meni mangan rawon. Mangan rawon. Oh, masih sing mati aku awakmu. Kadir nang omahku rakate keluar kampung yo awakmu rawon. Enak temen rawon. Gagal ya apa orang sing kok mangan aku wis. Aku molen kemang gagal untuk rembong. Ya aku menung sepet
butuh asupan, udah kena asupan, kena rawon ya gak mangan no. Kasupan gak mangan. Makanya mangan sih, jaga kondisi, bukan jaga hati. Mergo saiki wong iki padha pinter-pinter mengatur strategi Joko gandengan teman sendiri. Aku ini teman-teman tolong ngatur dulu. Nah, bakon kancane itu. Aku wis move on break, gak kate bahas cinta-cinta. Mangan cinta kena wareke. Mangan cinta yo nang awak gak turu. Saiki brek, jaman saiki ate ngolehno dheke yo, ate duweni ku oleh ngimpi. Nek syukur nyawang gak iso nyanyi. Loh, ya Pak Nanang nandur pari. Gur iso nyawang ra iso duweni. Masuri. Sik. Ya Pak Dandan. Nanti bisa nyala duweni. Nah ini Pak, cepet pinggir rempo, nggak cepet tau. Gua tak repotin ya Pak, tak mandi aja. Gua biar tak bawa, tak kayak jadi masa depanku. Burungnya main kaki matang, soalnya menghayat. Lah ngono iku ya salah ya sapa? Goblok. Makane lah berjuang iku seperlunya. Mari ngono lek umpama jegur nang kolam iku aja jeru-jeru. Ya ngono iku. Dadimu gak iso move on. Oh tiba move on ae, anggur kopi yo, kilo kopi. Aku ya iki tak menghayat sih. Oh, ini wis menghayal tok ae seneng. Apa maneh? Iki kopi iki entek ngene iki kok tawakno kancamu. Wah. Bocor ah? Lah, kendeng. Wis timbane ngurusi awakmu aku ana perlu sing lebih penting. Ini, titip yo. Sama reka metu sih. Kok tolong lek foto Mbak Cantik ngomong yo tukul iki. Kakang Mbak Cantik tai. Harus aku tak metu sih ae blonjo. Kon iki kancaku. Gus, yo besar iki. Rei. Woi, metu woi. Tak berhubung aku metu. Saiki waktu menghayal, sampai ketemu Mbak Cantik rek. Tuh Mbak Cantik, Mbak Cantik. Waduh, wah, kita masa depan rek, wah, kami wapi. Mari dari anak tua, aku dari juragan. Nanti, mari sih. Terus mari bayaran, setoran, tak kena, tak mabok. Mana wajah jadi nangis itu? Bruh. Iki bos hasilnya bos, ditransfer karo ngene bos. Kira-kira. Ini wes, kebun. Aku sono, oke tak pun. Iya. Wes, pen, kau nggak boleh. Iya mbak kertas to. Yang itu. Bayaran di Jengkut aku jalan kan sih. Aku tak transfer. ATM. apa di ATM? Terus. Sih. Wah, susah ya. Apa kan? Benih, tak paham, tak polisi. Tenan lho yo. Iya, 50%. Kok sing 50% aku, kok 50%. Nah, iki sebagai posisi ladang, perkara udah kerja api, tak apresiasi. Iya, kita ini. Iya. Semua. Awas ae. Iya. Siap. Duh, iki tek opo iki? Kate wong kita ge main nganu, kalah maneh. Terus bingung ngadon-dol pemane kadang-kadang. Oh no. Kan tak tahu lagi. Duh, ini. Aduh, mama yek masak tuh, mari kita masak nang mangan. Tuh masak senenganku, tak nganu
mama tak tinggal nang pasar, kok itu kok no nganu tuh kuitas nang mama. Masak sing enak ya, Mas. Kakang Lojoy. Malah kayak orang gendeng. aduh. Kok ya apa sih, Gus? Aku ngayal. Kon ilang Mbak Cantik, mango alah. Tai lu. Kan no meneng ngono ngayal. Alah. Ngayal dia kurang ngayal. Tai ngono kae meneng ngono. Aku mah kudu Mbak Cantik. Din dia ora Mbak Cantik. Sik, saiki lek katene golek wong cantik, iku harusnya tuh fisikmu itu dipandang. Pengko pisan ngono. Wah, ini apa ya? Kae. Kok ini ya pengko? Pengko. Sik, kon saiki kerja pengen bayaran ora? Ya, oke. Nah, mumpung kepingin bayaran, awakmu wis jenteni juraganmu. Tapi Mbak Cantik ya apa ya? Wis prei Mbak Cantik. Aku ki untuk penyemangat Mbak Cantik. Makanya penyemangat itu perlu asupan dari keuangan. Ngarep pinggir Lho, Gus dilawan. Ayo, tak terno melok nang nggone juragamu. Sopo ayo. Sing awe gombet dhewe padha Afrika ya. Padha kak. Bruh. Langsung aku jasane jangan aku nganti ya apa? Bapak aku pengen cek panas. Ayo. Opo? Yo iya lah. Ayo wis, Ayo dhewe. Padha yo. Yo. Makane kon mangko tak cek nimbang bayaran kok angel. Sik. Opo? Kok kan nalang kon? Langitmu? No. Waduh sini ae rek. Nah, Kok niki sembarang kok. Di sini kancane ku. aku ini mentolong antem lho. Babak. Aku ini mentolong antem lho, tenang. Udah tak logo pae kon dikagling yo nggak jemen aku lu bayar. Kang urus. Wong kene tujuane katene ngewangi awake cek nindang oleh bayaran kok niki angel temen ngono. Ayo wis budal. Lah. Kakek bola kon niku. Totok tuh kon. Bol kon niku. Iki lho, omah juragan. Badak ngono-ngono iku juragamu kok pengko. Tenang ae aman kok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak. Nah, di wonge. Pak John. Assalamualaikum. Bang John. Pak Bos. Pak Bos. Lap juragan. Bruh. Ini gua malah gelit keceret. Gede. Ayo, Jerit bareng. cung sama. Ya iya lah. Aku lihat gempa pisan ya aku lihat. Kangen, gak masalah. Sing penting wong iso tari. Kon bayaran ora? Bayaran. Makane. Ayo. Yuk. No. John! Jancuk jantungmu. Oh, goblok you. Duh. Bayar, Pak. Lapor ini. Aku nyakini harus dulu, Pak. Dan makan aku serono sih. Kau ini yo sebelum ngapung wae. Jancuk kok iki. Aku ini ya, Pak, bukannya anu. Aku ini aduh. Jancuk. Ini lo cok, jancuk. Ini lo. Aku tak ngomong salah. Aku ini yo ono perlu nih, Pak. Nih, Pak. Aku ini perlu yo harap pengkul. Aku ini yo bayaran. Tapi lah berhubung sampean turu, ya gak anu gugat ta, Pak. Peduli sampean luku yo pecetat aku. Takon iki lho. Agus. Lah kan memang penak le aku lek katene ngugai. Kita bersorak selantang mungkin. Tangi kan buktine. Kon iki. Iki lho. Maseh. Oke.
Nah. tak ngopi sih. Oke. Kon niku lho jaga sewu apa oleh membuka juragan lho rek aku rek. Kok gak mbok ajeni ya apa rek? Etara. Goblok. Ini lho Pak, aku iki ya peduli. Tapi ya kok aneh Pik. Gak kon niku kulino kon niku. Lek gak njaluki wedar masamu warung ngene gini. Nanti apa lah menjelang kali? Ora kok gak ngono pisan kon. Ya lah Bendino wae. Pak Bos, hari ini pas sampe tamu iki rokok. Hari ini lho umpama sampean kaya utis-utis ngene ya turun kok Oh, kane ya pengko ya gengsi Pik. Apa tes iku galau? Oh, raimu Wis riri. wis gak utis wis kelas ngarep wae. Ya. Wah, dik gengsi barang modelmu lho. Mentolo ngantem ya Pik. Ya Pak Bos, ini ya Bos. Berantem. Tapi Tapi wae. aku udah dikepenal tak dikonco Pak Bos. Masih Ya ada iya lagi, kangen kancamu ngene iki angel jarang-jarang langka duwe kanca ngene iki. Masih ada lagi konco. Oh iya. Lah kon kok lek ngumbah ya apa iso dhewe gak iso. Akhirnya pas hari. Si anakku mau wis rono apa durung iki? Bang ngecek enggak? Ngecek awakmu kabeh enggak anakku, Man? Si mau kuwi. Korek ngono iku. Oh, ya Bos. Iku tak mau punya ke Bos. Cilik anakku. Sampeyan duwe anak iki, anak sing dene kan. Wadeng dhewe sak donya akhirat iki lho. Oh. Bos, gak keluar Pak. Wadeng dhewe sak donya akhirat. Ganteng sak dunya akhirat kudu mutah. Tai. Tuh kok wis Tak korek lambemu sumpah ae ngomong tak korek wis lambemu. mumpung sampean kuwi korek yo. Aku ngene iki rokok ku kentekan. Aku tak tuku rokok Ya dhisik. wis tuku. Aku titip yo. Apa? Rokok cagak, Cap-cap apa? cagak miring. Rokok cap-cap listrik iki ngono lho. Ono duwe. Hah? Ayo, ndi Pak Bos? Apa? Gatel cuk, gatel iki lho, gatel langsung Oh, kukur-kukur. jancuk, tak kira rasane kate jok. Tai. Tai. Tak tuku rokok sih. Anu hotel lah yo. Oh. Sini ora di stabilo. Nah, anu Pak Bos, ngemeng-ngemeng yo. Iki mosok ting, waduh paling tanggal pas. Ora paham. Sik yo, tak celukno yo. Ah. Lah apa ya aku dulu ya? Iki lho gaekno wedare pengku iki lho. Oh, bocah aku iki gak pengku, tapi mek mokong. Duh. Pokoke gobede kok badhek lan kok bekecet kok. Duh. Iku ana sampean apa dudu ya? Ya anakku ta. Wong gantenge koyo ngono ya apa sih kon niku? Tidak tanglet. Aku ditakon ya. Iku sing rabi menungso tak drembo. Lah kok ngono nang jagat kok. Lah mangsamu iku aku wong gendeng kate rabi demit iku. Emang kok kecot. Aku mbok bekecot no anggitmu motomu gak melek ah. Gak ngerti wong ganteng ini ya. Ganteng ya. Sadonyo wis kone kalah opo lek kone. Lho ganteng iku ngono anakku yo blasteran ta. Apa? Lho, bojoku kon ruwung ndi? Ndi? Wadok. Patune yo mayo. Iya. Ngene ya yo aku rene yo. Wis kopi gak ono, rokok gak ono tak balik ae wis. Ya sik ta Percuma. iku anakku takon gawekno. Kesuwen wis tak balik ya. Nang ngono go sik ta. Sejak aku lali, sama dengan Agus. Yo, apa sih? Ayo le gekno wedang wis. Oke siap, mari ki aku kudu dikai dhuwit kuduan. Ate ngopi ya, ngopi menjok wae. Ngopi di kene nek keblek gak enak. Kita nang ngali. Kemarin kelek nang aku. Ada kelek nang aku tak racun kon. Udah kopi nih. Ya anak sama pinter Pak Bos. Tapi ngono tuh agak jan pinter. Sarane kok tasu mentolo sang kudu ngantem mau. Terus terang ini. Sangi sunah sampean. Ono ngosang ngasuno anakku. Kono sesuk gak tak bayar ngono.
men kabeh sing bayar aku iki siapa? Maksud ini nganu ngamen maneh dari gandangan. Yo wis tak kerja sik. Bayaran iki gak Agus ini nanti gak balik-balik. Nyangsang ndi? Malah kono Pak. Waduh. Kok ngaku nang arep tuku rokok rono. Lho Pak iku sampe karo iku ae. Nah, dasare pengku Ya aja. ini pengko mentolo nganteng ya terserah ya. Ini wis tak susul ae. Sakat laten ngono. Sinten ono 5 menit engkas. Apane iki dijam? Ono. Ini setengah coklat iki. Wis tak dijam Pak. Tak dijam. Gak ngerti jam Suwen, kuwi. suwen suwen. Loh. Hei, gelasnya. Mayan gratis. Kok maneh? kon lapo to kok gelas kon? Untuk gratisan no. Gratisan teko sapa? Tuh Pak Bos. Oh, teko badak yo. Iya, iya. Gini. Kon ngomong ya kon suara anu bunuh nganu ilang. Oh, jancuk iki ngomong ae lek kon balekno ndeng gendeng. Ngono iki. Cak Jon. Kowe menyasar di golek rokok sawen-wen. Anu, ndek warung ndek perapatan Jenggrik mangko iku kan, ndek kono iku ana warung sak itep ya. Yo. Lah, tuku ndek kono mangko. Lah kok berangkang aku suwe temen iku. Ya dapat berangkang ngono. Iki mang kok iso mbok gawe papakan Bruno ta awakmu mang. Lah kok digandeng Ora gedeng gelas dicangking kok sing balekno ya apa critane iku nek dikeki kopi sak ini. Terus ku mangko. Mbah nyingkrih jare kate nyusul jare. Nyusul awakmu jare. Muare gendeng wong ketuan ndek kono. Lah terus Koplak. yo bayarane. Kita ngopi malah. Sik ta. Cek tenang sih. Cek gak salah paham ngono. Bruh. Jatuke ya, kayak ngopi karo arek. Tapi ngopi ndi? Wong ndek omah ya ono kopi atasane kopi. Kok sik bingung kate ngopi ndi jobo ae. Duit tok ae ngono iku. Lho, sapa ku Cak Jon? Kok raine kok duares ngono anggite? Lho anakku tahu gantenge koyo ngono ya apa sih bolokno koyo dares iki. Kon iki gak ngerti aku sapa. Kok metu temen kon arek wingi sore. Dapuramu ngaku arek ganteng dhewe wingi sore. Kon arek mangisuk ayo kaken pola kon niku lele. Aku iki gak ngerti wong ganteng ae. Takon sapa yang ganteng. Ya iki lho yang ganteng. Aku opo saing ta. Wis angel mungsuhane Badak Afrika padha mbek bapakne wis. Karep-karepmu tak ngopi enak. Lho iki anakku sing ganteng dhewe, genok tunggale. Lah jadi genok tunggale makane ganteng dhewe. Yo ngene iki lho mbiyen bojoku iku wis tak pengen ngidam gamping. Oleh ngidam gamping saking keturutane iki rupane kok gamping iki. Oh alah Cak Jon, wis pantesan ae. Kok gak menisan ngidam semen ngono dadi kok wajahe iso abu-abu ngono. Aneh-aneh ngidam gamping barang. Balen ngidam semen. Dadi cor-coran ta anakku. Ngidam gampinge rupane kok donat putih ini ngidam semen meneh. Yo kaku ta mlakune kok cor-coran tugu ngono. Ya seleng ngene wis. Lek anjene kasarane mangko iku bayarane Bruno mangko rada lemot. Wis sangur ben-ben ae. Ku tak nyusul arek iku saiki. Ya wis nek karepmu ngono ya sik ya soalé aku sik durung nganu tak iku lho duwe ya. Sik ditekel bojoku. Ya engko lek masalah nganu ya engko wis tenono ambek Bruno ae ya. Market mang ya duwe kasih reken. Iki dikene ono ya opo iki. Iki ono rokok iki. Bayar rokok iki. Apa? Loh. Kon cilik ada blas rokokan aku niku. Cilik. Oh, siram ngono. Hubungan.
Wis anake samane wono tak Jon, do kan. Yo niku anakku nyene jan waduh. Gregetno garai nganune wong tuwa janan heran aku. Nek tak jejeki anakku dhewe. Lah dijejeki kok gak duwe pikiran ngono lho. Kok wong tuwa digondol. Yo lah. Yes ngene wis, aku tak pamit tak ndang nyusul Bruno aku lek ngono. Ya wis. Tak kandhanane pisan. Ya engko kandhanane sih yo. Oke sih. Kalem-kalem sih ae. Oke, beres. Oke. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya kurang kerja sama Brek. Bro. Dah. Cek kurang. Dorong. Cek. Cek kurang. Cek. Ko. Walah, iki ganggu rek. No, pengen video mulu. Sok lu Cagus. Cagus. Sampeyan iki ono-ono Jon. Cuman niku urut dhewe kelakuane Sik, anakku. sik.